pasukan bontot. Ade Aajana tuan rumah muda kanggo tuan rumah tua. Emah abdi sanggup rumah tangga sering ribut, ora tahan saben dina sering tukaran isi mertua, isi ning tangga tukar bae saben dina. Bos Kalimantan, bos Kalimantan, bos Kalimantan, bos Kalimantan, bos Kalimantan. Yen wong lanang lagi mangkat usaha, wong wadon curiga sing ora-ora, apa mani balik terlah cangkem mencu pasang urat wong Cirebon. Aja elok pasang urat nono, aja elok pasang urat yen laki baliknya terlah. Asik wong Cirebon, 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 wong Cirebon. Asik wong Cirebon, wong Cirebon, orang abot nih anak sing pengen seneng wis terpegang. Bos Kalimantan Cirebon, mamai uluk, mamai uluk, mamai uluk. Ati blitahan mama uluk, duwe bojo gede cemburuan, ora kuat pisah karo anak mamai uluk. Anajan bojo Allah aja dipegat kawinan larang. Yen wong lanang lagi mangkat medaya, wong wadon curiga sing ora-ora, apa mani balik terlah cangkem mencu pasang urat. Bos uluk, mama uluk, wong Cirebon,
tukaran baik saben dina disambung mama uluk mimi uluk sing duwe Cirebon uluk mama uluk wong Sukamulya asik bos Kalimantan majikan tua mama uluk ora kuat pisah karo anak anajan bojo ala aja dipegat akeh seneng urandane emah abdi sanggup rumah